jeneng kula gelali aja lali ali niki sulih kula aja dianggep kula mboten melu among hati tansah yen dadi lara gelo sedih rinten dalu ketok kewala nganti besok apa bakal bali yen bali bojo kula monggo jeng Siska ugi ngiras pantes hanyerengi rawuhipun Bapak Ibu para tamu ngaturaken wilujeng rawuh sugeng lenggah kanthi sing merdika ugi ngaturaken wilujeng panggihan kalian kula sakonca Purwawilis Dangklang Purwantara ugi kansa syuting ugi Ardila audio katur untuk ngarsa panjenengan sadaya Siska Ngelingono
Wilujeng rawuh nggih Bu, Bapak. Wilujeng lelenggahan kanthi sekeca. Wilujeng dalu apa wilujeng ciang? Aku mau piye? Aku kleru toh? Oh merem iki. Aku nggih piye, Mas? Wilujeng dalu. Aku ngurusi Wilujeng rawuh. ngurusi kopi ya keter. Ya pangapunten Bu niki gandeng dereng entuk kopi rada ngantuk Bu kula Bu. Wilujeng rawuh, wilujeng lelenggahan kanthi sekeca nggih Bu. Pilihanku Kak Siti. Yuk yuk. biru pamriye ngresik ingkang warni yen takon isi atiku besuke nerasanono Solo Jogja solo. Nun sewu nggih Bu. Iya, Nduk. Iya sing ngante-ngante Dan iki kula madhepe teng pundi dados ini? Lho sakarepmu kok ya, sementing aja madhep ning Gusti. Mlumah. Lho mosok mlumah, Bu. Ya ampun. Kula senengane murep lho. Ning aku nunggu-nunggu sing siji kok urung teko Sing ya. ndi? Mbah Muji mang to? Dudu. Lah ndi? Engko kan ana bintang tamu. Mbah Muji lak sing cuwilik niki, piantune meneh-meneh niki. Dudu. Lah piye? Ganteng no tenang mawon anjenengan ki ganteng dhewe kok sak omah. Sembayi. Mangke enten bintang tamune to, Wonten Mas? mangke, arep surup mangke. Oh nggih. Lamun imbane seloko. Awas ngono sampluk tepasnya munyer. Serata rene ngono lho. Kuwi ngedang-dang. Regane klambimu kuwi ireng ndak ra ketok kene. Nah, aja midaki lho. Pilihan aku. Siti, yuk yuk. Biru. Iya ya. Yuk yuk.
sami sampun katur. Katur. Kleru meneh. Nggih.